Ger, Ca Bagus, tulung mriki sekedap. Kula badhe ngomong sekedap. Wah, siap Kiai. Tulung pitutur niki dieling-eling. Nggih. Kula badhe nehi wejangan sekedap kangge pengeling urip ning jagat niki. Sandika dawuh Kiai nrima ing pandum. Jaman saniki paling gampang niku bodhona wong pinter ketimbang minterna wong bodho. Wah, si pisane Kiai. Ya bisa angger bodhona wong pinter niku gampang lan kepenak nemen. Wah, contohe kepripun Kiai? Angger bodhona wong pinter niku gampang. Umpama pitik perdale copot dinjaluk tulung ning wong didandani latane wis bener. Terus ngucap terima kasih karo ngomong sampean pinter ya. Pasti jawabe mboten. Kula to wong bodho. Wah, kaya kowe Kiai angger minterna wong bodho si kepriben Kiai. Angger minterna wong bodho niku dinehi ilmu. Jangan sing kae ora ngerti pasti jawabe kafir. Pasti kaya kowe. Wah, kaya kowe ya Kiai, kaya wejangane Kiai Haji Abdurrahman Wahid alias Gus Dur. Iya bener sing muni kae kepripun anu ke Gus Dur ya. Sing muni akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane. Iya ya Kiai, berarti kowe sing jenenge minterna wong bodho ya Kiai. Iya mugane dieling-eling ya. Soale wejangan niku tanpa tinulis bisa diwaca. Niku makrume Kiai Haji Abdurrahman Wahid alias Gus Dur. Dieling-eling nggih, Ca Bagus. Wah, nggih Kiai, matur nuwun sanget. Sampun nglampahi wejangan ingkang sae niki kula tak eling-eling sing urip kentekan pati. Matur nuwun sanget Kiai. Ojo